Sekolah opo kuwi kok aneh-aneh pelajarane? Komedi kucing Jawa. Kucinge iso guyonan nganggo basa Jawa. Mandek sik, kowe bocah anyar ya? Iya ki, kenapa ta? Jenengmu sapa? Paijo. Jare koncoku, kowe ketompo sekolah ning cedhak kene mergo prestasi ya. Wah, huwat kuwi. Sing duwe prestasi ki jane bapakku. Wong bapakku pancen pinter. Pinter ndelik nek diparani debt collector. Wis ngono bapakku ki nek ndelik iso nganti ping 20 nembe konangan lho. Mulane gara-gara ora iso bayar utang, debt collectore ngongkon aku ning kene dhisik nganti utange bapakku lunas. Wah, jebule anti mainstream yo bapakmu. Prestasine wan prestasi. Berarti kowe ning kene mung dadi tumbal tok. Ya ora. Wong ning sekolahanku sing biyen ki aku ya ranking 1 kok. Ketoke. Soale kanca-kancaku ora ono sing iso kaya aku. Oh, iya to. Lah memangnya prestasimu ki opo to? Nyolong sepedane Pak Guru. Oh, lah gundelmu prestasi kok nyolong. Memangnya kowe ki ora tau melu lomba apa piye? Ora ki. Wong pelajarane ora ono sing cocok karo perlombaane. Lah kok iso? Memangnya ning sekolahanmu pelajarane apa wae to? Melayu, panekan. Oh, maksudnya pelajaran olahraga to? Ya iya, yae. Terus apa maneh pelajarane? Ndelik, nglimpe, etok-etok, ngedebus, ngapusi, jebol kunci. Lah, sekolah opo kuwi kok ana pelajaran jebol kunci barang? Ya sekolah maling, ora mungkin sekolah nyanyi. Mengko ndak menungsone semaput nek weruh kucing iso nyanyi. Oh, lah gundulmu ditakoni genah-genah kok jawabane asal jeplak ki piye karepmu? Ya ora piye-piye, wong aku ki ngomong apa anane. Tapi pertanyaanmu wae sing salah. Loh, kok malah nyalahke aku to? Lah wis, pertanyaanmu ora komplit. Dadi kowe iki ora ngerti nek sekolahku ning ngisor wit rambutan mburi omah. Wis ngono sing dadi gurune ya bapakku dhewe. Oh, jebule ngono to. Pantes awet mau aku rasane penasaran. Ora sabar pengen jotos raimu, ngerti apa ora? Tapi aku ora wani. Mergo awakmu luwih gedhi.